Apa kowe mau pikir apa? Ayo mong iki lagu lek mung gawe-gawe dhewe, lek mung menciptakan dhewe. Lah kok kowe nganti lali saire iki pikiranmu mau pas nyang endi? Jajal, ayo. Kula niku mikirnya ngeten, Pak. Kan lagu ini tuh saya ciptakan itu untuk saya boomkan. Bismillah niki kula lagi perdana niki lho nggih, Pak, bawa niki, Pak. Apa ya? Mengke lek enten klentu-klentune ampun didukani nggih mengke. Mboten, ora diseneni. Oke, dimenerne karo mbokmu kuwi. Ya. Ya. Kiraku kawitan citra. Kaya ngono lho suarane. Bledek Kediri Niken Salindri. Heeh. Ya. Mereka sami tan teni. Bawa, bawa. Ket mau kok panggah ngono ae. Liya-liyane nyanyi kok panggah ngono. Anu lho, Pak. Sapa? Mbak Cope. Iya, pancene nek karo kowe iki lara ati kok. Nek karo kowe iki laire tok apik, ning batine iki keloro-loro mergo ardi mok pek. Layang kena mama ruta. Nah, ya. Ngambal ambal angen teni. Suarane bantas, banter, cetha, larase pas. Ya, ndek ingi iki ning Karanganyar Jawa Tengah kono. Niken Salindri iki bawa enek Pak D ngono saking ngematke ndomblong nganti sarunge ceblok ra krasa. Wah ya. Cuma kelontrang ngono lho. Ya. Wasuwe angen teni. Nah. Rasaku ngantuk antuk. Nduk Ken, Helm. iki entuk salam saka bundamu sing ana Jakarta. Bunda Santi. Nggih. Salam buat Nduk Niken, Mas Kangko. Nggih, salamkan Nggih. balik ya. Nggih. Ah, niki mugi entuk WA Nduk Niken. Nggih. Mas Nanang tunanetra sing nonton. Ah. Lah niku wonten mriku, Pak. Ning ndi mau cah ya? Mau teng mriku. Heeh, hati-hati lho lek ilang. Teng pundi wau? Salam nggo Mbak Niken. Wow. Oh, nggih. Ya. Ya, terus Bicara krungu samaya eling yen tak enteni. Mangke nyeklekne apa? Endi wis teko? Niku sampun rebab. Oh, alah ngen ya. Wong mripate ora ero kok ya tekan ngendi-ngendi. Ya. Iki yo WA aku meneh. Lek chat kula niku mboten tipe lho, Pak. Hah? Lek chat kula niku mboten tipe lho. Apa ya? Nggih. Ora tipe. Mboten. Lah iki lho WA neh iki lho. Pak Wanda Ayu, Pak. Wah. Jane milih aku apa milih Wanda to, Mas? Lah iya. Oh alah wong dope pedhot nek ngerti wong ayu. Iya. Kledang kledang lakai bocahe teko Wah, jebule sing WA dudu Nanang to, Pak. Ha iya, pancen bocah tua nakal. Tibake impenku nggih, Pak. Impenku oke, ya, ah. Iya nak, buka celuk nak. Ya. Iki engko dangdute ditibakne apa, Nduk, Ken? Manut. Manut. Nah, kanca-kanca ki lagumu ki apa, Nduk, men kae? Napa? Lagumu ki lho. Bunga. Bunga, heeh. Kae jek enak ora catetane kanca-kanca. Sik ya. Ha, kae pelok to, Yan? Nah, engko dilagokne lagu Bungah karyane Genduk NS Niken Salindri. Ya. Oh, ngono ah. NS ki Niken Salindri. Wah. Usahane saiki wis rena-rena. Wah, ngono ah. Nyewake lekting barang. Wah, jan. Bordir, wah, jan luar biasa. Videotron. Videotron, wah. Komplit, heeh. Usahane bapakne, heeh, Pak BS. Pak BS iki sapa? Bapak Soleh. Heeh. Karo MW sapa? Mamah Wiwin. Jan. Ah, ya, coba berarti digoleki sektane notasine lagu Bungah karyane Genduk Niken Salindri sing diaransemen lagu Balungan karo Dwijo Laras Indonesia. Heeh. Aku go ngaturke panuwun Yung kanggo sapa? Kanggo ibu lan putrane sing adoh saka Jombang. Ki mau perjalanan 1 jam. Mrene kepengin ketemu kelawan awake dhewe. Mergo insyaallah bakal nanggap awake dhewe. Tanggal pira? Tanggal 20. 20 sasi apa? 20 September taune 2026. Adoh men. Ya, ya. Monggo Bu lawan Mbak Yu. Ya, nganti lali aku asmane. Heeh, ya. Lagune dhewe kok lali. Jejer wong loro kaya dewa dewi. Ternyata kula niku dereng tidak ada setelah di apa? Setelah di syuting dan bla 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 dan lain kali itu. Ya. Ternyata saya berpikir lagi, oh ternyata menciptakan lagu itu susah sekali untuk boom. Oh betul ya. Ya. Jadi harus timingnya juga. Akhirnya saya lupakan lagu ini, Pak. Oh, terus akhirnya ditampani. Iya, ditampani sama Dwijo Laras. Oh gitu. Akhirnya saya mengulik lagi lagunya. Ya. Terus saya hilangkan lagi itu, Pak, lagunya. Kenapa kok kamu hilangkan? Kok karya ki angel loh. Ya, saya enggak suka. Oh, enggak suka. Mergo apa? Ada kenangan-kenangan di lagu itu? Mungkin. Mungkin. Iya. Oh, ngono. Ah, iya. Tapi karya itu luar biasa loh, harus dihargai dan semua teman-teman itu Dwijo Laras menghargai karyamu. Saya salut sekali sama Dwijo Laras Indonesia karena sudah mau menampa lagu saya baru kali ini, Pak. Oh, ngono. Iya, baru kali ini saya tuh seneng banget gitu loh, Pak. Jadi terharu, oh ternyata laguku itu ada yang ditampa sama Dwijo Laras. Iya, masuk ke dalam hati ini konco-konco Dwijo Laras. Jadi saya tuh kayak terharu gimana gitu. Aduh. Iya ternyata. Wes. Lah iya. Kanca-kanca ki senengane ngopen-ngopeni ngono kuwi. Ora mung karya-karyamu tok, karyane Mbah Narto Sabdo, karyane piyai-piyai dhisik iki diopeni kabeh, ngono lho. Iya. Heeh. Oke, Pak, makasih banyak ya, Pak. Apa? Karena sudah menampa laguku tadi. Iya, jangan saya tapi teman-teman. Oh ya, terima kasih ya buat bapak-bapak pengrawit. Masa bapak? Iya, banyak bapak-bapaknya di sini. Oh. Kakak-kakak ada enggak? Hmm? Yang kakak-kakak ada enggak? Kakak-kakaknya ada 3 aja sih kayaknya, yang lain bapak-bapak. Oh iya. Ada yang kakek-kakek enggak? Yang kakek-kakek, bentar saya deleng dulu. Iya. Kayaknya tidak ada yang kakek-kakek itu. Enggak ada. Iya. Ya. Oh ada, kalau eyang ada itu yang beduk itu eyang itu. Ya, eyang-eyang mayangkoronya itu ya. Eyang, betul. Pini sepuhe kuwi. Aku di WA nduk karo Mbak Santi supaya ngaturke duit 500.000 kanggo nduk Niken. Nah. Oh. Nggih, paringno Bu. Iki wis disaran paring aku. Paringno nduk Cahyu. Wis engko ae Bu, kaya apa. Aja no, aja engko ndarani ora diparingke. Dikengken transfer jenengan kalih Ibu wau. Eh? Ora diparingke cash wae. Nah, ya. Diparingke cash. Kanggo nak gen Mbak Santi mirsani saka Jakarta. Oke. Gen ditampa ngono kan. Emang nyuwun lagu apa, Pak? Mboten nyuwun lagon. Bakune salame wis diaturke ning sampean. Om, insyaallah engko tanggal 22 November 2025 siang Mayangkara. Oh, wis dipel to awakmu? Napa? 2000 iki lho tanggal 22 November siang Mayangkara. Teng? Heeh, teng kene Mbak Santi. Mboten ngertos. Wah, lah iki. Engko bengine wayangan Pak Kangkong ngono. Niki nggih, Pak, sampun, Pak, niki Matur ning kamera Niki Mbak nggih Santi. Bunda, Bunda Santi niki jumlahnya 300.000 sing 200 500. 500. Nggih, 500. Terima kasih buat Bunda Santi, sehat selalu, panjang umur. Ya. Nggih. Lah saiki sing nganggo musik, kanggo ngomong musik iki. Ah ya. Apa lagune? Apa? Ah, iki mau. Ini kita kasih yang hot apa yang apa ini, Pak, Bu? Yang hot. Apa ya? Aja, aja, aja. Apa wae sak merdikamu, sak senengmu. Ah. Iki lek Pak Lurah nyuwun lagu lamunan. Nggih, lepon lamunan mawon. Lamunan nggih? Nah, Pak Pardi nyuwun lagu lamunan nggih ngijoli kutut manggung kuwi lho. Iya. Ah, ya, lamunan. Ya musike ya, Mas. Ya, diaturke genduk Niken Salindri. Ah, lamunan ya. Musike kaya ngapa? Ah, musik muni, lagune dikumandangke karo genduk Niken. Aku njaluk siap. Ah, leren sik ya, Nduk, rong lagu engko meneh. Ya, mergo aku entuk amanah saka Malaysia supaya maringke saweran kanggo Nduk Niken lawan Mas Ardi. Oh, ngono ya. Oh, heeh. Iki bocah iki ora tau leren mulu ya. Rong lagu engko gen leren sikik mengunjal ambekan. Oh, ngono ya. Ah, ya. Ah, Mbak Santi sampun kula aturaken kelawan Nduk Niken, nggih. Heeh. Ah, engko awane campur sari Mayangkara no bengine genti wayange. Ya, ah. Lek Ming Kayen Kidul wilujeng rawuhipun Dwijo Laras Indonesia teng Bangsongan semangat merdeka. Oh nggih, Lek Ming. Oh ngono, ah nggih. Nyusul ki dalang kula kidule. Panggung kula Joko saking Kedung Malang nggih, papar. Matur sembah nuwun, heeh, ya. Ayo Bu Dwi Kurniawati iki lagune isih sitok. Pamundhut saka penjenengan Mas Budi. Lagune Sambel Kemangi. Oh ngono, ah Bu Dwi Kurniawati ya. Diaturi tumandang. Oh ngono, ah ya. Kaya apa? Heeh, iki siap-siap Mas Ardi karo genduk Niken. Oh ngono. Lagune penjaluke ana telu. Oh ngono telu, heeh. Kudu dipinangkani engko. Ya ana ayang-ayang terus Pujaningsih karo Grigis. Oh ngono, ah njaluke kuwi. Ah ya. Bu Dwi, ayo jumeneng, Bu. Ah ngono, ah ya. Ya, lagune apa? Sambel Kemangi pamundhut saka Pak Budi. Oh ngono. Diaturke. Nah. Monggo kendang baline Mas Guru anu Gogo. Kendang Banyuwangi, Mas. Ah ya. Ah, Bu Dwi, semangat nggih, Bu. Semangat. Ah, ki mau aku ya karo guyon. Medun ki mau karo guyon ana sing mak clemong dalang kok nguyuh. Ah, nggih nyuwun pangapunten, Pak. Kula seminggu kepengker nembe operasi batu ginjal. Ngen weteng kula tasih dipun pasang selang utawa stent kalian dokter mengke dilepas bulan September awal. Oh, ngono ah. Mergo bawane kudu nguyuh terus nggo ngresiki sing reget-reget ning jero. Oh, ngono ah. Ya nyuwun pangapunten nggih, wong biasane ya ora tau nguyuh. Heeh, gandeng iki kesehatane urung stabil ya kudu manut karo dokter sik. Nggih Bu nggih, ngoten nggih Bu. Nggih, leres. Nah, ngendikane dokter Wibisono spesial urologi ya. Nggih, leres. Nggih, nyuwun donganipun insyaallah mengko tanggal 8 napa 7 Bu Dwi dilepas. 9. 9 September dipun lepas tenipun. Oh ngono ah. Dadi iki nguyuhe jek metu abang-abange ngono kae. Ya heeh, ora apa-apa ya, ora apa-apa. Heeh. Ya, monggo. Lakmat terus mbah nuwun. Ya heeh. Uga iki dipirsani sing saka mburi kelir ya pirang-pirang sing do nonton ana layar no. Mergo panggonane wis ora muat kanggo para pamirsa. Urung sing mirsani lumantar YouTube iki mau mencapai 5.200 pasang mata. Ya. Urung sing ana TikTok iki uga mencapai 2.000 lebih. Oh, ngono yang menyaksikan Pagelaran pada malam hari ini ya sisan mumpung iki sing nonton pirang-pirang becik sing ana lokasi lan ana ing streaming tak kon waspada lan ngati-ati saiki penipuan ki maneka warna aku awan mau meh kapusan no. Oh ngono heeh. Tenan tak critakne mergo iki men kabeh ngati-ati modus-modus penipuan kuwi saiki maneka warna. Oh kowe awan mau meh kapusan ya. Enek wong ngebel aku jare ngakune saka Dinas Pertanian Kabupaten Sragen arep wayangan tanggal 4 September ya 4 September anu tasih kosong Pak Kangko tasih. Kowe ngebel aku njaluk dikirimi rekening, njaluk dikirimi nomor induk, njaluk dikirimi invoice. Oh wis tak kirimke kabeh dadi ya terus ana sing ngebel meneh ngakune staf saka bendahara saka Dinas Pertanian Sragen. Oh ngono heeh. Ngebel aku wekasane, Pak Kangko, anggaran yang panjenengan ajukan sudah disetujui dalam rapat pada siang hari ini. Ini mau ditransfer, tolong dikirim nomor rekeningnya, bukan nomor pribadi tapi nomor rekening Dwijo Laras Indonesia. Oh ngono heeh, tak kirim no. Ya heeh. Dadi regane heeh, dadi rega 85 juta. Oh ngono heeh. Ngono ya. Wekasane kono let 2 jam ngirimi surat utawa ngirimi bukti transfer tulisane berhasil. Oh, ngirim 47,5 juta kanggo DP pagelaran. Oh, ngono ya. Pak Kangko ini anu nuwun sewu, anggene transfer kula kakean 7,5 juta. Yang 40 buat DP Pak Kangko, yang 7,5 juta buat DP Happy Asmara. Oh, ngono kuwi heeh. Aku wis ora percaya sik, mosok Happy Asmara gelem wayangan. Kuwi tak kon ngati-ati tenan kanca-kanca seniman. Oh, ngono heeh. Ya, ini transfernya sudah saya terkirim dan sudah berhasil saya transfer. Oh, ngono ah. Tolong dikembalikan sekarang yang 7,5 juta ke nomor rekening bla bla bla. Oh, ngono ah. Lah aku gandeng jek kurang percaya. Aku neng ATM tak delok ternyata belum ada transaksi yang masuk ke rekening Dwijo Laras Indonesia. Oh, kono ngebel terus no. Oh, kono ngebel terus. Ah, iki buktine ning nomor WA aku ono. Oh, ngono ah. Tolong Pak Kangko segera dikirim ini dari manajemen artisnya ngoyak-ngoyak terus yang 7,5 harap ditransfer ke nomor rekening ini. Mongko dudu nomor rekening manajemen Happy Asmara. Oh, ngono heeh. Aku wis curiga kok ngoyak-ngoyak. Tak jarke telepon tak jarke, lah WA meneh. Pak Kangko, ini gandeng mendesak yang 7 juta saja, yang 500 buat Pak Kangko. Iki aku wis mulai curiga. Oh, ngono heeh. Iki seksine bojoku kuwi, heeh. Wis aja dikirim sik, Pak. Mergo iki ora enek transaksi mlebu. Oh, ngono. Ya, heeh, nganti sayahene nomore wis ora aktif, dicek neng get kontak karo adikku si Puguh, ternyata namanya tidak tercantum di situ. Oh, ngono. Ah, mergo kedadian ngene iki tau kapusan nek ora keliru Ki Purbo Asmara kuwi kapusan 15 juta, Nduk. Oh, ngono. Ah, nek ora keliru lho. Ya, mergo DP-ne kakean kon balekke. Saiki lek kanca-kanca dalang, kanca-kanca seniman hati-hati dengan modus-modus seperti itu. Oh, ngono ya. Ya ya ya, heeh. Nek rengeneng bukti transfer masuk dibuka ning nggon rekening rung mlebu tenan duwite, aja pisan-pisan ngirim balik. Oh, ngono ah ya. Ngati-ati ya ya, ngati-ati penipuan-penipuan sing kaya ngono mula tak umumke sisan. Aja nganti enek korban-korban meneh. Oh, ngono ah. Mergo iki wis tau kapusan kaya ngono kuwi. Ora akeh jane mung 2 yuta. Tukang dodol wayang WA aku, Pak niki enten wayangan murah-murah. Mang tuku, tak tuku bareng bar ilang transfer ilang sak wonge. Wah, sak nomere ilang, heeh. Modus sing kaya ngono kuwi saiki kudu ngati-ati, heeh, jamane wis tuwa no. Oh, ngono. Lah terus transferane bukti berhasil transfer mau kuwi iso diedit saking pintere wong saiki. Wah, ngono. Najan to wis enek tulisane berhasil transfer, ning aja percaya sik nek urung mok cek ning bank utawa cek saldo. Oh, ya, ya. Ngono ya ya, maaf iki nggih masyarakat ana ing bangsongan barang hati-hati Pak Lurah perangkating desa. Nek modus-modus transfer seperti itu harus dicek dulu ke bank. Benar-benar sudah masuk atau belum. Oh ya, ah, ya. Saiki mau iki ana pengumuman nggo supaya selamat kabeh. Oh ngono ah, meh kapusan 7,5 juta. Oh ngono ah. Ya. Ya alhamdulillah bojoku ya kenceng. Bojoku ya nggondheli aja ditransfer sik, Pak. Sing nganti urung enek sing mlebu aja nganti transfer. Nah, nyatane ya alhamdulillah slamet 7,5 juta. Ya. Mbak Retno Congpe karo Wiwi Ernawati pumpung kendange jek Banyuwangenan. Wah, ngono ah, engko bar iki gek ngene niken. Ya, ah. Ah, lagune apa? Lagune Banyuwangenan meneh. Ya, ning garap gamelan Bali sik. Oh, ya. Ah. Cek M banking, Mas. Sampun kula cek. Delalah niku sing digoleki nomor rekening sing ora enek bankinge. Saking pintere malinge no. Oh, ngono ah, tak kei nomor rekeningku pribadi sing enek M bankinge ora gelem. Oh, ngono ah. Ya. Ya, ah, ya coba. Lagune Loro Sesigar, Loro Sesigar. Ya, ah. Ya, menghimbau untuk semua masyarakat supaya hati-hati dengan modus seperti itu. Ha. Ya. Yo, monggo para kanca pun aturaken lagune Loro Sesigar. Yuk, dados.